Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha illahi wa Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sallam wal malaikati wal muqarrabin wal jami'i tabi'in wa tabi'i tabi'in wal ulama ilah wa awliya ilah inama kamil al muhaddisin wal mufassirin khususan syekh Muhammad wa Syekh Abdul Qadir Jilani wa Syekh Fakhruddin Ar-Razi wa Syekh Al-Qurtubi wa Syekh Ibnu Katsir wa Syekh Jalaluddin Al-Mahalli wa Syekh Jalaluddin As-Suyuti wa Syekh Sulaiman Al-Jamal wa Syekh Imam Asy-Syafi'i wa Syekh Imam Asy-Syaukani wa Syekh Mahmud Al-Alusi wa Syekh Nawawi Al-Badri wa Syekh Ahmad Mustafa Al-Marawi wa Syekh Tahir bin Ashur wa Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi wa Syekh Tantawi wa Syekh Baba Azhari wa Syekh Muhammad Ali wa Syekh wa Syekh Quraisy wa Syekh Kiai Mustafa Rembang wa ila jami' syekhina wa syekhina syawli lahul Fatihah. Nyuwun bantuan doa dikhususaken enten jamaah ingkang sakit sehingga naos-naos mriki sampun dangu sakit atas nama Haji Widodo bin Iyas. Semono uga dumateng keluarga kula panjenengan sedaya ingkang sakit, mugi-mugi sedaya ingkang sakit dipun paringi saras ya Allah. Amin. Ala hadhihi niyat al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutaken ayat sing kala wingi. Terus kula gantos ping kalih mboten maos Bulughul Maram. Tapi kula maos surah Al-Baqarah wingi 115 sak mangke 111. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahil masyriq wal maghrib fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah innallaha wasi'un 'alim. Walillahi lan iku kagungane Allah dhewe al masyriqu utawi wetan wal maghribu lan kulon. Fa aynama tuwallu mongko ing dalem di panggonan, fa aynama tuwallu mongko ing dalem di panggonan madhep saka sira kabeh. Pasamma mongko iku ing dalem kono-kono wajhullahi utawi kiblate Gusti Allah. Innallaha satamene Gusti Allah iku wasi'un jembar alimun tur mudaneni. Walillahil masyriq wal maghrib, dan milik Allah timur dan barat. Fa aynama tuwallu fasamma wajhullah, maka kemanapun kamu menghadap maka disitulah wajah Allah. Innallaha wasi'un alim, sesungguhnya Allah maha luas, maha mengetahui. Ayatnya pendek. Terus wingi ngaose kedawan. Terus insyaallah niki mboten dawa kaya wingi. Bismillah niku. Pun. Lek kita nggih hanya mengandalkan pada terjemah tekstual. Kalau kita hanya mengandalkan hanya terjemah tekstual saja, lek ningali letterlek ayat terjemah, maka sembahyang sholat niku boleh menghadap mana saja. Dengan angen-angen walillahil masyriq wal maghrib, Allah pemilik timur dan barat. Fa aynama tuwallu fasamma wajhullah, maka kemanapun kamu menghadap maka disitulah wajah Allah. Terus ningali letterlek terjemah ayat niki, sholat menghadap mana saja itu boleh. Nah, pentingnya ngaos tafsir, ngaos tafsir Al-Quran niku ngeten niki, untuk memahami lebih jauh nopo sing dimaksud kali ayat niki. Maka nilai ono wong kelompok nggih ngomongi kembali ke ayat Al-Quran, kembali ke Al-Quran dan hadis, terus ngomongi hanya bermodalkan terjemah saja, niku bisa sesat dan menyesatkan. Tidak bisa kita mengartikan hanya sekedar nopo keinginan kita saja mboten saged. Biyen tahun 97 ketika pemilu niku jurkam-jurkam niku kathah sing menyitir ayat didamel kepentingan kelompoknya sendiri. Jenengan pasti eling lek 97. Kalau 97 sampun SMP, terus ngerti lah. Jurkam-jurkam niku menyitir ayat, ya, menyitir ayat didamel kepentingan kelompoknya. Sing PK P3 saat niku tasik partai tasik telu. P3 saat niku logone bintang. Sing digawe dalil an-najmus tsaqib, bintang-bintang itu cahayanya menembus. Sing Golkar napa ayat Ar-Rahman wan najmu wasyajaru yasjudan, bintang dan pohon itu keduanya bersujud. Sing sakno biyen iku PDI, gak ono dalile. Akhirnya sing digawe wala taqroba hadhihi syajarah, janganlah kamu mendekati ini pohon. Jadi seperti ngoten niku mang, nggih wis ojo digawe maneh, nggih wis cukup masa lalu seperti itu. Saiki wis KP Pilpres, ada tiga pasangan Pilpres, sing milih Amin yo wis milih Amin, tidak usah menghina yang lain. Sing milih Prabowo Gibran yo monggo, gak usah menghina yang lain. Begitu juga sing milih Ganjar Mahfud, tidak perlu menghina yang lain. Lah, begitu juga teng ayat niki. Ayat niki nggih harus diketahui asbabun nuzulnya. Asbabun nuzul ayat niki tenggone kitab Lubabun Nuqul fi Asbabin Nuzul, kitab karangan Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Kitab yang menerangkan tentang asbabun nuzul semua ayat Al-Qur'an sing enten asbabun nuzul. Teng mriki diceritakan ada delapan riwayat. Niki lek kula waca kabeh sak jam niki. Terus mboten kula waos sedaya. Kula waos tiga. Karena teng mriki dikatakan bahwasanya tiga ini yang kuat. Dari tiga riwayat yang kuat niki, niku sebenarnya membahas dua hal. Jadi satu dan dua niku riwayatnya itu yang diceritakan sama, sing ketiga baru berbeda. Kula waos akhraja Muslim wa Tirmizi wan Nisa'i an Ibni Umar. Diriwayatkan dari Imam Muslim, Imam Tirmizi, Imam Nisa'i dari Ibnu Umar, qol kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli ala rahilatihi tatawwu'an aynama tawajjahat bihi wa huwa atin min Makkah ilal Madinah. Menurut pendapat yang pertama, menurut riwayat yang pertama dari Ibnu Umar, singen Nabi niku salat tenggone ndukur kendaraane. Salat sunnah atau salat sunnah tenggone ndukur kendaraane. Karena dulu belum ada mesin, dereng enten mesin, maka Kanjeng Nabi biyen niku salat sunnah teng ndukur unta, teng ndukur unta. Kemanapun arah unta niku. Jadi kemanapun arah unta niku Kanjeng Nabi dia tetap sholat sunnah, tidak menghadap kiblat saja. Padahal saat niku Kanjeng Nabi diceritakan teng mriki wa huwa atin min Makkah ilal Madinah. Kanjeng Nabi datang dari Mekah menuju Madinah. Itu riwayat yang pertama. Riwayat yang kedua akhraja Al-Hakim anhu, sami dari Imam Al-Hakim dari Ibnu Umar juga, anzalat hadhil ayah an tusalliya haitsu ma tawajjahat bika rahilatuka fi tatawwu. Ayat niki maksudnya napa? Maksudnya ayat niki engkau boleh sholat sunnah di atas kendaraan, di atas kendaraan yang engkau tunggangi, yang tunggangi karena hewan. Saat niki wis mesin, boleh sholat sunnah di atas kendaraan. Mriki dikatakan wa qala shahihun ala syarti Muslim hadza ashahha ma warada fil ayati isnadan. Nah, riwayat ini adalah riwayat yang paling sahih menurut syarat Muslim. Cuman, nggih, memang ulama niku sepakat tentang bolehnya sholat sunnah di atas kendaraan. Cuman enten perbedaan. Lek menurut Imam Maliki kali Imam Sufyan As-Sauri tenggone kitab Tafsir Al-Munir karangan Syekh Wahbah Az-Zuhaili niku dikatakan bahwasanya syaratnya sholat sunnah nang dhuwur kendaraan niku lek perjalanane sudah memenuhi syarat untuk dilakukan sholat qashar, itu baru boleh sholat sunnah di atas kendaraan. Menurut Imam Maliki, karena riwayatnya memang seperti niku. Niku, oh, diceritakan kan Kanjeng Nabi dari Mekah ke Madinah niku sudah boleh melakukan sholat untuk diqoshor. Karena syarat dari sholat qashar niku melakukan perjalanan dua marhalah. Cuman ulama sekarang, nggih, ulama modern itu mengkonversikan dua marhalah niku berbeda. Terus enten sing ngarani 81 kilo, ana sing ngarani 89, ana sing ngarani 96, ana sing ngarani 120, 119. Jadi dua marhalah niku ulama beda pendapat, dikonversikan ke modern paling titik 81 kilo, paling adoh 120 kilo menurut riwayat niku. Lah, kalau seseorang sudah melakukan perjalanan sejauh itu, menurut Imam Malik, maka dia boleh melakukan sholat sunnah di atas kendaraan. Tapi menurut Imam Syafi'i dan imam yang lain, menurut selain daripada Imam Malik karo Imam Sufyan As-Sauri niku mang boleh melakukan sholat sunnah walaupun perjalanannya tidak memenuhi sholat qashar. Jadi umpama jenengan mungkin mantuk teko kene digonceng, iku iso sholat sunnah ketika digonceng. Wis ngeten ya, tapi ya mosok ya kober. Tapi boleh, boleh. Boleh. Ya, menurut Imam Syafi'i pokoknya takbiratul ihrami niku ngedep kiblat sik. Jadi engko teko kene jenengan belok ngalor, jenengan belok ngidul wis mboten masalah. Yang penting ketika takbiratul ihram niku ngedep kiblat. Mungkin lek belok-belok pun mboten masalah. Tapi itu sekali lagi hanya berlaku ketika melakukan sholat sunnah. Oleh nang dhuwur sepeda, oleh nang dhuwur mobil dan lain sebagainya. Pun. Itu pendapat riwayat yang pertama dan kedua. Riwayat yang ketiga diceritakan فأخرج ابن جرير وابن أبي حاتم من طريق علي بن أبي طلحة عن ابن عباس. Dari Ibnu Abbas, langsung kula potong teng pucuke, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما هاجر إلى المدينة أمر الله أن يستقبل بيت المقدس ففرحت اليهود فاستقبل 19 شهرا وكان يحب قبلة إبراهيم. Kanjeng Nabi ya, ketika Kanjeng Nabi hijrah teng Madinah niku Allah memerintahkan marang Kanjeng Nabi sholat menghadap Baitul Maqdis. Setelah Kanjeng Nabi dan para sahabat sholat menghadap Baitul Maqdis, orang-orang Yahudi gembira sebab Muhammad ambek sahabat-sahabatnya sembahyang ngadepi teng Baitul Maqdis. Dan itu terjadi selama beberapa bulan. Mungkin diterangkan mengenai Ibnu Katsir itu antara 16 atau 17 bulan. Sedangkan Kanjeng Nabi niku remen madhep tenggone kiblate Nabi Ibrahim, sing dimaksud Ka'bah, sing dimaksud Ka'bah. وكان يدعو الله وينظر إلى السماء. Karena Kanjeng Nabi niku remen madhep kiblat sing Ka'bah nggih. Allah memerintahkan ketika Kanjeng Nabi hijrah niku salate madhep tenggone Baitul Maqdis, maka Kanjeng Nabi niku berdoa setiap malam dan sama melihat langit, sampai ndelok langit. Jadi diceritakan tenggone tafsir Ibnu Katsir, ya. Tafsir Imam Ibnu Katsir ngendika sangat bijak. وهذا والله أعلم. فيه تسلية لرسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه الذين أخرجوا من مكة. Terus Imam Ibnu Katsir, والله أعلم, hanya Allah yang tahu. Tapi ayat niki itu adalah penghibur, ayat yang untuk menghibur Rasulullah dan para sahabatnya, yang mana Kanjeng Nabi dan para sahabat ini keluar dari Makkah. وفارقوا مسجدهم ومصلاهم, dan mereka berpisah dengan masjidnya dan tempat sholatnya. وقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بمكة إلى بيت المقدس والكعبة بين يديه. Niki wong sing mungkin mboten sepinten kathah semerap. Terus Imam Ibnu Katsir. Dan memang ini ikhtilaf. Terus Tidak banyak yang tahu sebenarnya kiblat pertama umat Islam itu Baitul Maqdis. Mungkin enten perbedaan, tapi diceritakan tentang juz kali ini. Cuman teng tafsir Ibnu Katsir dikatakan seperti ngeten. Kanjeng Nabi nggih niku lek salat ketika teng Mekah, ketika tasik teng Mekah, Kanjeng Nabi niku salat. Kanjeng Nabi niku ngadep teng Baitul Maqdis, tapi wal Ka'batu baina yadayhi. Tapi Ka'bah berada di depannya. Maka mungkin kula terangaken kali niki maneh. Mungkin cek lebih paham. Falamma qadima al Madinata wujjiha ila Baitul Maqdis sittata asyra syahron aw sab'ata asyra syahron. Kemudian ketika Kanjeng Nabi sampun teng Madinah, Kanjeng Nabi menghadap Baitul Maqdis selama 16 atau 17 bulan, summa shorofahu wa ilal Ka'bati ba'du. Kemudian setelah itu Allah memerintahkan kiblatnya nanggoni Ka'bah setelah itu. Jadi tidak banyak yang tahu bahwasanya kiblat pertama dulu itu adalah Baitul Maqdis. Tapi Kanjeng Nabi ketika sholat teng Mekah niku bener madhepe teng Baitul Maqdis, tapi ngajenge niku Ka'bah. Mungkin insyaallah mantun iki kula gambar. Lah, ulama sepakat bahwasanya kewajiban sholat niku baru diwajibakan ketika Kanjeng Nabi mantun Isra Mi'raj. Niku ulama sepakat seperti itu. Dan kita, umumnya kita, niku nggak ada pendapat, nggih, pokoknya yang kita tahu Isra Mi'raj itu terjadi tanggal 27 Rajab. Pancen nggih niku nggih wonten keterangane teng kitab Fathul Mu'in. Sebuah kitab fikih yang pasti dikaji di dunia pesantren teng halaman-halaman awal niku tenggone Fathul Mu'in dikatakan wa furidat lailatal Isra'i ba'dan nubuwati bi asyri sinina wa salasati asyhurin lailata sab'in wa isyrina min Rajab. Diwajibkan sholat, diwajibkan sholat itu setelah peristiwa Isra Mi'raj, yaitu tahun ke-10 kenabian, lebih 3 bulan. Ketika itu terjadi tanggal 27 Rajab. Makanya setiap 27 Rajab tenggone Indonesia diberlakukan tanggal merah untuk memperingati hari Isra Mi'raj. Tapi ini sekedar pengetahuan kula kali panjenengan bahwasanya memang ulama niku sepakat lek Isra Mi'raj, setelah Isra Mi'raj niku diwajibkan sholat. Tapi ulama boten sepakat, enten perbedaan di antara ulama kapan peristiwa Isra Mi'raj niku. Nah, terus cek mboten ada pemikiran, oh, 27 Rajab tahun 10 kenabian, mboten. Jadi ulama niku beda pendapat. Teng kitab Ar-Rahiqul Maktum, kitab Sirah Nabawiyah halaman 80 gangsal kula tingali, karangane Syekh Sofiyur Rahman Al Mubarakfuri. Ulama niku berbeda pendapat sampai enam pendapat tentang kapan peristiwa Isra Mi'raj niku. Kula kali panjenengan mikir Isra Mi'raj 27 Rajab, ternyata tidak. Ulama berbeda pendapat. Pendapat yang pertama niku terjadi ketika Allah memuliakan Kanjeng Nabi dengan mengangkatnya sebagai nabi. Iki pasti kalau kali panjenengan kepireng niki. Jadi Kanjeng Nabi ketika diangkat menjadi nabi itu, pendapat yang pertama mengatakan pada saat itu juga terjadi Isra Mi'raj. Dan yang memilih pendapat niki bukan sembarang ulama. Pendapat niki dipilih kali Imam At-Tabari. Imam At-Tabari niku mufassir sing ada kitab tafsir At-Tabari, tafsir yang pertama kali keluar dengan sangat tebal sekali. Niku menurut Imam At-Tabari, Isra Mi'raj niku terjadi ketika Kanjeng Nabi diangkat atas nabi. Niki nggih ilmu anyar damel kula kali panjenengan. Oh, ternyata ono sing berpendapat seperti itu. Pendapat yang kedua, nggih, Itu terjadi tahun kelima setelah diutus menjadi nabi. Tidak disebutkan bulannya bulan nopo, tapi tahun kelima. Pendapat niki dipilih kalih Imam Al-Qurtubi, sehingga ada tafsir Al-Qurtubi. Oh, ternyata ada pendapat yang seperti itu, tahun kelima. Dan pendapat yang ketiga yang masyhur dicekel kalih orang-orang Indonesia di tanggal 27 Rajab tahun 10 kenabian. Teng nggone kitab Rahiqul Makhtum niku disebut pendapat niki dipilih oleh Al-Allamah Al-Mansur Furi. Jadi pendapat yang ketiga 27 Rajab tahun 10. Pendapat yang keempat, Isra Mi'raj niku terjadi 16 bulan sebelum hijrah. Tahun 12 kenabian. Ada juga pendapat yang kelima, terjadi 14 bulan sebelum Kanjeng Nabi hijrah, tepatnya Muharram tahun 13, tahun 13 kenabian. Pendapat yang terakhir mengatakan bahwasanya Isra Mi'raj itu terjadi 1 tahun sebelum hijrah, terjadi pada bulan Rabiul Awal tahun 13 kenabian. Jadi ada enam pendapat kapan peristiwa Isra Mi'raj itu terjadi. Dan menurut kitab Ar-Rahiqul Makhtum niku wau, tiga pendapat yang pertama itu adalah lemah. Termasuk 27 Rajab itu pendapat yang lemah. Sebab nopo? Menurut kitab niku wau, Ar-Rahiqul Makhtum, peristiwa Isra Mi'raj itu terjadi sak mantune Kanjeng Nabi ditinggal kalih istri tercintanya, yaitu Sayyidah Khadijah. Jadi memang peristiwa Isra Mi'raj itu salah satunya itu menghibur Rasulullah. Rasulullah mari kepaten garwa. Istrinya meninggal. Sedih. Akhirnya kan Allah menghibur Kanjeng Nabi dengan salah satu tujuannya Isra Mi'raj itu menghibur Kanjeng Nabi. Lah, Sayyidah Khadijah niku sedo Ramadan tahun 10 kenabian. Jadi lek Rejeb niku berarti Sayyidah Khadijah dereng sedo. Dereng sedo. Sementara Sayyidah Khadijah sedoe Ramadan. Jadi menurut kitab niki Ar-Rahiqul Makhtum, peristiwa Isra Mi'raj itu terjadi menjelang Kanjeng Nabi hijrah. Terus pendapat ketiga, pendapat keempat, pendapat kelima, pendapat keenam, cuman nggih mboten semerap sing pundi. Jadi 16 bulan atau 14 bulan atau 12 bulan sebelum Kanjeng Nabi hijrah. Lah, ketika Kanjeng Nabi teng Medina, Kanjeng Nabi sholat wis gak iso ngadep maneh nang nggone ngarepe Ka'bah, dan itu Kanjeng Nabi niku susah. Sing tau umroh, sing tau haji, jenengan lek nang Madinah niku salate ngadep ndi? Aja ngomong ngadep kiblat. Kafe ngadep kidul, paham berarti. Cek, kalau gambar. Iki Mekah. Kidul, kidul kono. Mestinya niku utara kan ngeten ya, lek teng peta ya. Utara atas. Teng nggone peta seperti itu memang kan iku bingung. Utara atas. Ketika Kanjeng Nabi hijrah teng Madinah. Loh, atas utara. Ketika Kanjeng Nabi teng Mekah, nggih, ketika Kanjeng Nabi teng Mekah, niku Baitul Maqdis mriki, niku satu arah dengan Madinah. Lore. Lore. Barang Kanjeng Nabi hijrah teng Madinah, ketika Kanjeng Nabi teng Mekah, niku salate mesti tenggone arah sing mriki, ngajengi Ka'bah sing mriki, mangke kula terangaken malih insyaallah. Dados Kanjeng Nabi niku madhepe sing mesti sing belah mriki, mboten tau nang kene, mboten tau nang kene, mboten tau nang kene, nggih. Selalu di sini. Karena iki lurus nanggone Baitul Maqdis. Salat lek nanggone Mekah, lek nang Ka'bah itu boleh di mana saja. Tapi Kanjeng Nabi niku tenggone tafsir Ibnu Katsir wau dikatakan وكان الكعبة بين يديه. Ka'bah itu berada di depannya Kanjeng Nabi. Lah, niki Ka'bah kula pilih enake mawon. Niki makom Ibrahim. Ana sing ngerti makom Ibrahim iku apane Ka'bah? Wetan, kulon, lor, kidul? Wetan. Betul. Timur. Niki kula damel timur, cek enak tulisane. Timur. Makom Ibrahim mriki, teng mriki Hijir Ismail, iki Rukun Yamani, iki Hajar Aswad. Kene timur, iki barat. Betul loh? Selatan. Nah, ketika Kanjeng Nabi teng Mekah, niku salate niku teng mriki. Antarane Rukun Yamani kali Hajar Aswad. Sebab napa? Posisine ngalor. Lah, ngalor niku Baitul Maqdis. Kula haji tahun 2015. Ketika kula saderenge haji, niku kula sowan teng kiai-kiai, kathah sing kula sowani. Yai Soleh Qasim, Yai Taufik, pun kathah sing sedo. Termasuk sing kula sowani Gus Ja'far Tambak Sumur. Gus Ja'far Tambak Sumur. Pun sedo ya. Lah, ketika kula sowan teng nggone Gus Ja'far, niku kula dipeseni kali Gus Ja'far. Gus, menawi jenengan salat duka iktikaf, duka napa mawon teng nggone Masjidil Haram, jenengan manggeno nang nggone kene. Antarane Rukun Yamani karo Hajar Aswad. Kula mboten semerap alasane napa. Kula lek diperintah kali yai, nggih, diparing ijazah kali yai, kula tak mboten tau atik tanglet. Napa kula yai? Wis mboten atik tanglet ngoten. Lek diperintah nggih wis sami'na wa ata'na. Wis mboten atik takon napa yai kok atik madhep kono lho, madhep liyane kan nggih sami mawon. Mboten atik tanglet ngoten. Kula baru memahami perintah Gus Ja'far ketika kula memahami ayat niki. Kula memahami ayat niki niku ya dalu. Apa ya apa sing maksude? Ternyata oh baru ketemu tentang tafsir Ibnu Katsir dikatakan nggih niku wau. Di oh niku wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusolli bi Makkah ila Baitul Maqdis wal Ka'batu baina yadayhi. Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi tasik teng Mekah dereng hijrah, bener madhepe teng Baitul Maqdis, tapi di depannya selalu Ka'bah dan itu posisinya teng mriki. Terus kula lek ketika haji nggih, lek eling pesene Yai Gus Ja'far niku wau, kula nggih akhire dolek nggen cek ya apa sekirane nang ngene kuno. Dadi Abah umroh nggih, wingi yo membahas tentang batas-batas Masjidil Haram. Dadi meneh lek ditakdir Allah haji, lek wis usia sampun sepuh, wis tak kuat maneh nang hotel bendino, itu wis gak usah memaksakan diri datang ke masjid tiap hari. Nang hotel wis padha karo Masjidil Haram. Ini pun keterangannya. Sakniki lewat keterangan ayat niki nggih saking Gus Ja'far kula niku liya lek iso bukan lek iso pokok kula perintah seperti itu. Lek iso jenengan Gus ketika tenggone Mekah lek iso salat iku nang nggone kene. Padahal cara visual, secara visual Lek cara enak-enakan mripat, enak-enakan mripat lho nggih. Sakjane kok enak iku nang kene. Anjane lek menurut kula lho nggih. Sebab multazam nang kene iso ndelok lawang Ka'bah, iso ndelok makam Ibrahim. Enake nang kono sakjane. Cuman nggih niku mang, oh ternyata Kanjeng Nabi dulu sholat teng mriku ketika teng Mekah karena teng mriki niku arahnya menuju Baitul Maqdis. Nah, pun dan itu terjadi selama 16 atau 17 bulan. Nah, salah satu tujuan, salah satu tujuannya kenapa kok kiblat itu di dalam nanggone Baitul Maqdis, tanggone tafsir Asy-Syawi dikatakan untuk pundi taklifan lil Yahudi. Jadi umiro bisolati li jihati Baitul Maqdis taklifan lil Yahudi. Kanjeng Nabi diperintahkan ketika teng Madinah niku salat menghadap Baitul Maqdis niku untuk melembutkan hati, melulutno ati teng mriki maknane. Untuk melembutkan hatine wong-wong Yahudi. Akhirnya orang-orang Yahudi mengatakan apa? Anna Muhammadan tabi'un lahum fi dinihim wa syari'atihim. Wong-wong Yahudi karena Kanjeng Nabi menghadap nang ngene Baitul Maqdis, wong Yahudi niku seneng delon Muhammad iku melok karo agamane Yahudi, melok karo syariate Yahudi, sembayang ngadep kiblat. Bah summa ba'da muddata amarahu wa bil intiqali ilal Ka'bati faqalu inna Muhammadan yaf'alu alam maqtadu hawahu wa laysa ma'muran bi syar'in. Ketika kiblat dipindah tenggone Ka'bah, orang-orang Yahudi mengatakan sesungguhnya Muhammad itu melakukan hal seperti itu hanya berdasarkan hawa nafsunya saja. Di kaum Yahudi memang diceritakan seperti ini wow. Jadi ketika kiblat tenggone Baitul Maqdis wong-wong Yahudi seneng, barang ketika pindah nanggone Ka'bah wong-wong Yahudi delok Muhammad itu balik memerintahkan sesuatu atas kehendaknya sendiri. Lah memang ini sampun kula sebutaken bahwasanya Baitul Maqdis itu memang tempat suci tiga agama. Wong Yahudi yo menganggap Baitul Maqdis itu tempat yang suci. Sampai saiki teng mriku wonten tembok ratapan wong-wong Yahudi lek ziarah iku yo mrunu. Wong-wong Nasrani yo menganggap Baitul Maqdis itu tempat yang suci karena di situ diyakini sebagai tempat lahirnya Yesus yang dianggap Tuhan oleh mereka. Orang-orang Islam juga menganggap Baitul Maqdis itu suci sebab Kanjeng Nabi melakukan peristiwa Isra Mi'raj itu minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Jadi Kanjeng Nabi Mi'raj niku nggih saking Baitul Maqdis. Jadi Baitul Maqdis itu tempat suci tiga agama. Semua ada sejarahnya. Semua agama samawi maksudnya nggih, Yahudi, Nasrani, Islam itu mempunyai sejarah tentang Baitul Maqdis. Untungnya, ya bukan untungnya, wis pancen toto nggih skenario seperti itu. Mekah itu mboten dadi tidak ada tempat sejarah bagi Yahudi ataupun Nasrani. Sebab sing bangun Ka'bah, sing meninggikan kembali Ka'bah, yang meninggikan kembali Ka'bah iku Nabi Ibrahim karo Nabi Ismail. Sementara orang-orang Yahudi iku keturunan gugur-gugurane iku bin Yakub bin Ishak. Barang tiba Nabi akhir zaman kok nanggone bin Ismail. Wong-wong Yahudi mboten remen goweding karo niku. Jadi mereka itu menyangka kalau Nabi akhir zaman itu dari golongan mereka, yaitu dari golongan ini niku mang Yahudi. Yahudi niku anake namanya anake Nabi Yakub ono sing Yahuda. Yahuda bin Yakub bin Ishak. Lah kok Nabi akhir zaman teko Ismail, Nabi Ismail. Jadi Mekah, Ka'bah niku wong Yahudi, wong-wong Nasrani iku mboten nganggep sama sekali. Hanya Islam sing seneng marang Ka'bah. Sebab niku mang Nabi sing meninggikan kembali Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Lah, iki pun 45 menit, langsung kula tutupno mawon. Teng mriki Kanjeng Nabi, teng mriki Gusti Allah dawuh al-masyriq wal maghrib. Allah menyebut wetan kulon, gak menyebut lor kidul. Berarti lor kidul duduk nggone Allah, tidak. Mboten kaya ngoten maksudnya. Tenggone tafsir niku disebutkan bahwasanya yang dimaksud masyriq wal maghrib itu adalah makanus syuruqi wal ghurubi. Panggonane srengenge terbit, panggonane srengenge tenggelam. Jadi nanggone endi-endi yen nanggone donya, srengenge iku pasti terbit dari timur, tenggelam di barat. Lek sampai terbit nanggone barat, wah, buyar wis mreng donya. Jadi semua bumi, semua bagian bumi niku srengenge pasti terbit saka wetan, tenggelam surup nanggone kulon. Semua. Lek kiblat nggih wong ana sing kiblate ngulon, ana sing kiblate ngidul. Jadi yang dimaksud adalah al-ardu kulluha, semua bagian bumi. Jadi walillahi masyriq wal maghrib. Terus terakhir nggih pun 45 menit, ayat niki juga menjadi dalil karena memang ada salah satu asbabun nuzul di antara lima asbabun nuzul. Lek ono wong mungkin boten ngalami juga sih untuk kejadian sekarang, tapi bisa saja masih ngalami. Lek ono wong sholat gak ngerti kiblat iku ndi. Ya mungkin saja lek sakniki kan nggih mboten mungkin, dalam keadaan normal kan gak mungkin. Tapi mungkin saja bek menawa nang gunung nang ndi gak ono HP, gak ngerti bintang, bengi, gak ero lor kidul karena malam. Lek salat nggih wis ijtihad kulon kono misalnya. Wis aku salat ngadep kono itu tak ijtihadi kulon. Ternyata mene isuk ngerti bahwasanya sholat kemarin salah menghadapnya. Niku menurut jumhur ulama gak perlu dibaleni. Gak perlu dibaleni. Tapi menurut Imam Syafi'i ketika salah terus ngerti ngadep kiblat niku salah. Dia ijtihad ke sana terus mene isuke ternyata kulon kono. Menurut Imam Syafi'i kudu dibaleni. Tapi menurut liyane Imam Syafi'i niku mboten perlu dibaleni. Tapi lek menurut Imam Malik nggih, lek masih di waktunya, ngertine masih di waktunya, itu lebih baik dibaleni. Sebab nopo? Dalile Imam Malik, wong lek ketika sholat pertama sholat ijen, kula panjenengan misalnya isya jam 7 sembayang dhewe. Terus dilalah jam 12 nanggone dolen nang ndi kok ana wong jamaah, niku dianjurkan untuk i'adah, untuk baleni sholat. Sebab sholat yang pertama statusnya masih sholat sendiri, ijen. Lah, i'adah karena jamaah itu boleh. Sebab sholat yang kedua itu lebih bagus sebab berjamaah. Jadi menurut Imam Malik lewat ayat niki dan imam-imam yang lain, lek wong salah ngadep kiblat tapi dia sudah berijtihad, dia tidak perlu mengulangi sholatnya lagi. Tapi menurut Imam Syafi'i, wong lek ngerti lek salah ngadep kiblat dan dia tahu setelahnya kalau dia salah, maka dia harus mengulangi lagi sholatnya. Pun cekap semanten, mungkin kita kita manfaat. Jumat benjing insya Allah sampun abah, termasuk Ahad benjing sampun abah, keranten pun jadwalnya mangsul. Pun mungkin kita tidak manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad alhamdulillah alamin. Allahumma ja'alna wa auladana wa dzurriyyatina min ahli ilmi wal khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa dhir. Allahumma ja'alna wa iyyahum min ibadika sholihin. Allahumma yassir lana lil yusra jami'al usra. Allahumma yassir lana wa auladina wa dzurriyyatina wa jama'atina ziyarata Makkah wal Madinah bil haji wal umrah marratan ba'da marrah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.